Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mas Mol. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terus pundi pawartosipun Mas Mol, sehat? Alhamdulillah pinayungan sehat. Selamat tebih saking balak bilahi lan semunugi terus pundi pawartose panjenengan Mas. Alhamdulillah sami sehat Mas. Oke. Niki ngapunten lho Mas, cogi dalu ganggu wedal jenengan. Oh, boten apa Mas, sami-sami nggih. Etung-etung melekan bulan syukro to Mas. Oh nggih, laras. Ha niki ngeten Mas Mol. Kula badhe nyuwun wawasanipun malih. Nggih. Lah nek tiyang Jawi niku sanjange kan tiap tiang niku kan nggadahi dinten kosong kiambak-kiambak to Mas. Nggih. Lah kula badhe nyuwun pirsa Mas sing diwastani dinten kosong niku dus pundi to? Nggih. Nggih ngapunten saderengipun Mas, mboten kula niku sok komentar, mboten terus kula sok niki modal kawruh mboten, niki kan sami-sami belajar. Nguri-nguri budaya tinggalane Mbah ingkang sampun swargi. Nggih. Nggih. Namine niku pripun ya, dinten kosong utawa dina suwung Mas. Nggih. Setiap wong, setiap manungsa kuwi bakal duweni dina kosong Mas. Mergane dina kosong kuwi dina sing ora enek sing jangkung utawa ninggalne kadange papat Mas. Yaitu kadange papat sing jangkung raga wadah. Raga wadah kan percaya ora percaya kan sing jangkung to Mas. Iya. Kuwi sing disebut mutmainah, supiyah, alu amah, amarah, patang perkara kuwi jangkung raga iki Mas. Lah tapi lek dina suwung kuwi gak jangkung Mas, cuma awake dhewe. Ya sing papat iki gak ono Mas. Nah, percaya ora percaya regane wong Jawa. Nggih, nggih. Mergane anak dina Mas. Oh, ngoten nggih. Anak dina kuwi ya iso ae kanggo suwunge ngawak Mas. Lah tapi kuwi gak iso langsung diomongno ngene kuwi Mas. Terus pundi? Kudune nganggo hitungan. Oh, kedandamel hitungan nggih. Nggih, nggih, nggih. Lah panjenengan pengen nguri-nguri utawa pengen latihan. Kula nggih purun sekedap kula Pak. Nggih. Nggih, Mas. Kula pandhet ning buku nggih. Nggih. Kuwi contone goleki dina suwung ya Mas. Nggih. Kuwi tak gambarne. Nggih, Mas, terus pundi? Iki Kemis. Kemis, Jumat, Sabtu, Minggu, Senin, Selasa, Rebu Mas. Nah, iki dina iki kan dina sing kanggo hitungan contone Kemis. Nggih. Kemis kuwi melambangno sirah Mas. Nah, Jemah melambangkan dodo, Setu melambangkan tangan kiwa Mas. Nggih. Minggu melambangkan tangan tenangan. Senin melambangkan sikil kiwa Mas. Selasa sikil tengen, Rebu melambangkan pusar utawa weteng Mas. Oh, nah, nggih. tata carane enek Mas. Contone ya kita nggih contoh Mas. Nggih. Njiko hitungan Mas ya. Kuwi tak gawe sing ndek-ndekan dina apa Mas. Dina Minggu Kliwon. Nggih. Ya toh? Minggu kuwi 5 0 3 4 5. Kliwon 8 Mas. 1 2 3 4 5 6 7 8. Minggu Kliwon Mas ya. Nggih. Ya rontok
hitung digabungno. Dina Minggu Kliwon temune 13 Mas ya. Nggih. Diwiwiti saka Minggu. Nggih. Senin, Selasa, Rebu, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu, Senin, Selasa, Rebu, Kamis, Jumat. Tak Mas ya? Nggih. Kok. Jumat, Sabtu, Minggu, Senin, Selasa, Rebu, Kamis, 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 Jumat, Sabtu, Minggu, Senin, Selasa, Rebu, Kamis. Kamis dis Mas iki. Oh, Diarani dis mergane ngarepe kosong. Kayak nek diciko. oh, sing niku sing puser wae nggih. Nah, kuwi gak Mas. Dise mau dina Kamis. Nggih. Nah, Kamis kan ngarepe Kamis kan Jumat. Lah Nggih. Jumat kan gak enak. Lah iki Mas. Jumat ora enak kuwi diarani dina dis utawa lah dina dis kuwi sing wong wau wetonane Minggu Kliwon kuwi dina suwung Jumat utawa Senin. Oh, ngoten nggih. Dina Jumat utawa Senin kuwi ora kena tinggi bangun omah utawa tinggi usaha utawa digawe nyambut gawe ibaratnya sembarang sing menuju gawe bondo donya utawa gawe usaha kuwi ora kena dinggo Jumat utawa Senin. Niku dinten suwunge nggih. Dina suwung Minggu Kliwon sing suwung iku dina Jumat utawa Senin. Tapi lak dinggo wong lara Mas yo. Nggih. Kuwi wong lara. Contone mau Jumat Minggu Kliwon. Lah Minggu Kliwon kuwi sing suwung dina Jumat karo Senin. Nggih. Lah ibarate wong arep mantuk ning alam kelanggengan nggone dina loro kuwi Mas. Oh, dinten suwung niku. Dina suwung kuwi. Nggih. Iki biasane tinggi balik ning alam kelanggengan. Lah wong gawe lara contone kan aja ndiki kersa masih tak contoh. Ibarate wong Minggu Kliwon wi lara. Lah lara digoleki iki. Goleki pas dinane kuwi ternyata dina Jumat wis suwung. Nah, larane saka dodo. Biasane sing wis ketitan Mas ya. Nggih. Kuwi tombone angel Mas. Kuwi diarani dina suwung utawa dina gak enek sing jaga awake dhewe iki Mas. Lah sing jaga awake dhewe sapa? Ya ora liya ya kadang ing patang perkara ya kuwi mutmainah, supiyah, alu amah amarah. Lah dina suwunge kanggone apa? Lah dina suwunge siji kanggone panyuwunan marang Gusti mugi dipayungi keselamatan, kesehatan, dipun tebihna sangka balak bilahi Mas. Niku kan etonge. Lah dina suwung kuwi aja sampe digawe usaha gagal nggih. Ya ora ndiki kersa Mas. Akeh-akeh kuwi ya urung sampe teko tujuane wis pedhot tengah dalan Mas. Kasaranipun bangkrut ngoten niku. Nggih. Kuwi basa kasare Mas. Lah sak temene dina kuwi kena apa kok suwung. Lah suwung kan posisi raga wadak kuwi gak sing jangkung. Lah sing jangkung sapa ya kuwi kadang papat kuwi. Lah sampun raga wadak di gak dijangkung otomatis bahaya Mas.
contone ae wong tiba pas dina kelahiran akeh-akeh tibane dina suwung kuwi. Utawa entuk musibah. Lah, entuk musibah ya dina suwung. Nek dipetung tetep temoke teng dinten suwung niku. Dina suwung kuwi Mas sing akeh-akeh wong entuk coba. Kuwi dina suwung sing entuk contone tiba. Nggih, nggih. Kebaca, kesandung. Nah, mulane dina suwung kuwi ora kena kanggo apa-apa, Mas. Nggih. Nah, kenapa? Mergane ya kuwi sejarahe. Ya, kenake ya kanggo nyuwun marang Gusti mugi pinayungan sehat, pinayungan jembar rezekine, pinayungan sangka balak bilahi saged ical panyuwun. Nggih. Tapi aja sampai digawe usaha utawa kanggo mergawe sing menggolek kamulyan. Nggih. Gagal biasane tengah dalan. Oh, ngoten nggih. Iki kan petung Jawa diarani kuwi jeneng goleki dina suwung. Nggih. Nah, kenapa kok digoleki mlaku? Lah, kudune wong Jawa kudu titen. Lah, titene wong Jawa ngene kuwi lah contone wong arep nggayuh kamulyan dijimet kok goleki ngono, Mas. Nggih. Iki petung Jawa. Sampeyan ibaratnya arep buka usaha. Lah sing cocok kok ndi? Nggih. Kan sampeyan duwe pikiran kok ngono kuwi ta ya? Nggih. Lah sing cocok Mas yo. Kuwi didelok saka isine Mas. Saka isine dina kuwi. Nah, dina kuwi contone dina iki lah. Dina kuwi sing akeh sing ndi Mas? Sing akeh ora liya Setu karo Rebu. Nggih. Setu karo Rebu kuwi umpama dinggo usaha insyaallah enek barokahe Mas. Oh, ngoten nggih. Aja dina Jumat utawa Senin iki gak oleh. Dina suwung. Lah sing kanggo usaha sing enak sing ndi? Ya kuwi ra liya Sabtu karo Rebu. Lah Kemis kena oleh tapi isine saitik. Isine saitik Mas. Kemis isine 1. Minggu 2. Senin 2. Setu 4, Rebu 4. Sing kanggo cocok kanggo usaha ya dina kuwi Mas. Sabtu kalih Sabtu karo Rebu. Rebu. Sing ora kena kanggo usaha apa Mas? Dina suwung kuwi. Jemah kalih Senin niku. Ya harus jembah karo Senin gak oleh Mas. Usaha. Urung sampai teko tujuan wis pedhot tengah dalan Mas. Oh, ngoten nggih. Kuwi pentunge wong diarani jerene dina suwung. Nggih. Lah wae dhewe kudu titen. Oh iya. Biasane wong mati mbahku aku niteni Mas. Niteni. Nggih. Mbahku mati tirone iki ya dina suwung kuwi Mas dinimbali. Pas dinane suwung niku nggih. Dina suwung. Mergane mbahku kan wis Mas waktu kan meninggal. Sedo lho. Nggih. Sedo kapundhut. Nah, sedo kapundhut tirone iki apa? Lah tak etung tibake sing dina Suwung. Dina suwung Mas dingin balik ning alam kelahiran. Lah kuwi sing diarani mati kasampurnan. Nggih, nggih. Biasane kenapa kok dina sing ora suwung? Biasane matine iki ya nyun sewu ora diiso. Kuwi biasane ya siji. Dina kuwi kan dina ora suwung otomatis kan ya gak diarani kasampurna ya. Iso Mas. Mergane dina kuwi kan sedulure awake dhewe jangkepi kena apa kok iso ngono kuwi. Lah dina suwung kan awake dulur kadang kuwi gak njaga awake dhewe. Pas suwung niku nggih. Suwung Mas. Kan yo hitung-hitung melekan ya Mas. Nggih. Oh, ngoten Mas nggih. Nggih. Niki kan babagan goleki suwunge jiwa utawa suwunge raga menurut pawetonan Mas utawa kelahiran. Oh, nggih. Iki niku tata carane. Nggih.
Lah kuwi saka ndi? Lah sing buka saka YouTube ya ora enak. Ya enak saka apa kuwi ilmu turun. Oh, nggih. Turun saka mbah. Iki dadine. Nggih. Terus Mas. Jenenge goleki dina suwung. Nggih. Nggih, matur suwun Mas, nggih. Nggih. Mugi napa sing dipun jenengan sampene saged manfaat. Amin. Nggih, matur suwun. Ngapunten bilih wonten atur kula ingkang boten remen manah ingkang teng manah jenengan nggih. Kula ngapunten ingkang kathah. Nggih. Semono ugi Mas, mbok bilih wonten tata cara ingkang kula boten remen wonten manah jenengan sesami. Kula menungso lumrah kebaing salah nyuwun gunge samudra pangasami Mas nggih. Nggih, sami-sami Mas. Enten lah tutuk omongan sing ora remen. Ngene iki kok darane pamer, ya tujuanku enggak kuwi Mas. Ya cuma nguri-nguri tinggalane Mbah. Nggih, leres Mas. Nggih, matur suwun sangat Mas silaturahmi ini. Nggih, sami-sami Mas. Dados tambahi wawasan. Amin. Nggih,